Ya diaturke resepsi. Mulai wae lho Pak Ica. Oh nggih, kembang kopi. Iya ya. Wis pokoke happy selalu. Lah nggih wis. Dewe Pak Triman panjang umur. Panjang umur sehat nggih Pak Wis Triman. pokoke nganti wangi mati di urip dhewe. Sing mendem bakale sapa? Yo, yuk galaras resepsi. Resepsi. Monggo dipun pidhangetaken sinambui dedaharan sarta ujukan. Yuk, yuk, yuk. Yuk. Matur menapa? Lah nggih niki ajeng matur menika sing maringi tandha tresna menika Bapak sinten nggih? Komandane. Komandan sinten menika? Panjenenganipun Dan Naris. Oh nggih, siap Pak Komandan. Nah, iki mau matur sembah nuwun nggih. Ngono iki mau nek lagune ora metu, pistole sing metu. Pistole sing metu. Oh ditembak sanadi kok dadi tenan iki. Lho ditembak kok dadi dulane ditembak iki mati lho Mas. Dadi apa? Pelurune komandane beda. Nek peluru kono-kono ditembakke mati. Nek pelurune komandane tembakke dadi bocah. Mesem guyang guyu saja mundut apa solo bareng ana langgam resepsi sanalika Mbah Sunawi wah langsung golek papan sing kepenak lelenggahan. Mbah Sunawi menika sing pundi, sing kagungan dalem lha iki lho. Oh, lha nggih sing agem peci menika nggih. Wah, nggih no. Wis tenan. Pripun Mbah Sunawi? Pun sekeca napa dereng Bapak? Mbah Sunawi nek tak sawang-sawang saka kauduan. Aku eling jaman ana ketoprak lakon Saridin. Lah terus? Ya petinggi miyono ngono. Dadi petinggine to. Yap. Halo. Cok, bala. Dae o.
ambil dikeploki no. Ngono ya, Pak. Gandeng pancene limbukan pengiki sing ngesake gending monggo dipun pidhangetaken. Ngono ya nduk anakku limbo. Iya, Pak. Iya. Tata. Si, lu. Ayo. Iya. Sambil lenggah. Abara priya awas go dang solo kembangane langgaman wis kaya banyu mili. Nah ya wali. Wes tenan enak ya. Dan Nak Rizky asli utah darah saka tlatah Grubugan. Grobogan Purwodadi. Mulane ana lagon ngene iki ngelingke jaman rikala semono anggere ana apa iku sing kagungan kajat kondangan terus diiringi lagu ngene iki. Mesti ngono kuwi aku ngerti kaya. Mesa goyang guyu saja arep mundur tolo yo menika bapake sing teng petengan menika ketinggal nggih Pak nggih. Ayo malah jelas. Nek kula sing mboten ketinggal jenengan Pak. Tenan iki sing ning sor-sor galeng kene ya pirang-pirang. Oh lha nggih. Hati-hati nek keplorot lho Bu. Sing tengah iki mau Mas aku malah ngantene iki mau. Iki lho. Kira ngantene. Dume dandan ayu piye Mas? Iya. Wis kaya nganten to. Iya. Pak Yanto gi monggo pun skecaken. Yuk. La. Os
Mugi kemawon lumantar ing lagon resepsi saged katampi kanthi renok ing penggalih. Mugi dados jampi sayangipun nggih Bapak nggih.